Sora gumurung taping prawadya bala sigra budal. Hanggelar baris Sumahapta madya angkasa saduru juru surak kempyang bebareng tumandang rumanggang sebelah girang nabate ratahayu ulupis kudul barit nabate ratahayu ulupis kudul barit nabate ratahayu Surak abata rukuh saguh somungsuh lukatan trengginas prawadya katon bregat gampang lan sigrat turut katon irama ae ae ao ae ao
Suwi apa langsung Mas? Ora penak. Sing suwi, turu asa lah ngono. Malah Singgaran kok ganteng-ganteng. Nggih niki napa tasik bujang sedaya ta? Iya sik enom nang SMP iki. Mama oleh buy one get one ndak gelem ta iki? Ya oleh. Yuk. Malari. Sedina rasane sewindu awak marake guru. Numpak dokter makune kula wong sabar mesti kelakon. Wong sabar mesti kelakon. Waduh bapak
radenmu gladingan. Wow, tau. Lok. Wah. Matua rene siji bakal dadi bahan aku. Lok. Wah. Wah. Kai. Wah. Ayo ini batu wah. Arat wah. Chơi đời gì chứ vậy mà. Lok. Wah. Ayo teh wah. Ayo rene. Yes, wah, aparat mah. Biak. Wah. Ayo, was. Wah. Lak. Wah. Lak. Mundur dina iki. Iki sing rodok lemu wah. Ayo rene boy. Mali ora bakal mundur sampai. Wah, suara ini. Ati lekal ning atimu wae. Iki bathonganku wae. Udara wae. Ati dene aku. Ayo. Maju loro ora bakal mundur. Ayo. Rosa gitu bah. Was. Woi. Wah. Acara ayo woi.
iki sing pungkasan iki. Wah! Yak wae. Ayo, ayo. Ayo teh. Wes. Was. Bali wae. Keparat. Aja mlayu wae. Tahan.